Astagfirullahaladzim. Wah, atraksi tenan iki. Wah, dhewe awe masang aku e. Wani perih pokoke. Iki wis on. Yo gas. Kalem ya, kalem. Awas. Yo. Wes mau mati. Tapi. Alon, alon. Wah, sikit ini. Asik. Satu kiri ya. Ayo. Angkat. Pentol ke, tut. Sos. Terus. 14 sok. Jajal teko jajal. Kena degiser tapi. Pantul ke. Nut. Terus mantap jenengnya. Yo, main nih. Gak ada nih ya, eh. Wani om dewe. Kete. Malas tupi. Tupai, Des. Ya. Wah, iki. Ora.
Ya. Suki, kui bane wae natap kok tok gas. Oh iya. Oh. Aku yang wedi ngiri lho. Hati-hati wae. Wong bane natap kok digas. Lancar ya, nak. Orang gasro kok yo. Nek orang gasro lancar. Ini jalurnya mulai bersahabat untuk metik gigisan. Tali ini mau di. Pandi. Pacu. Dawa. Iki kayaknya wis rodok jeglonge penak. Pertama jeglong banget. Thank you.
sini. Tali. Lanjut. Gas. Andi. Tarik Raisa.
foto yang mau. Enak ini semadep ya wis ora iso. Kene iki tetep ora iso kene iki. Nek kok njaluk gas terus masih iso, Mas. Mapres tak. Waduh. Wis seneng ati bawa. Ten hobine kuwi ngono kuwi ya. Nek rene kan ora dibantu, Man. Tarik saja, tarik ya, tarik ya. Wah, apa ini hutan? Hutan. Oke. Esret, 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 bandi. Esret, wah, wah.